jagat mangestung kara wayah Bathara Jagat. Garwaning sun Yayi Ratu Gondowati. Kula ninggih sinuwun bagya mulyaning wong lanang kang wis mengku garwa muna lamun to garwane setya bekti marang kakunge yo lair yo batin. Inggih ingkang kabeh mau nyatane wis kababar ing pakarti nggonmu tansah setya bekti marang pun kakang lan kebak ing rasa katresnan. Inggih mula pun kakang iki bejo kemayangan dene Darbi garwa sih kasetyane marang kakung kaya sira Yayi pesasat jagat iki tanpa timbang. Yayi sira iku pinangka dadi sesotyaning wanita makutaning wong sak praja. Ora kok jeneng pun kakang iki ngalembono marang sira Yayi nanging garwaning sun iku pantes tinulat lan sinudarsana netepi dadi wong wadon. Netepi dadi wong wadon ya sinebut wong estri ya wanita ya kena sinebut putri sejati. Inggih wadon. Wadon iku saka tembung wadu, dene wadu iku tegese kawula. Mula wong wadon tumrape salaki rabi duwe kewajiban ngawula marang guru laki. Inggih dene estri tegese adeg-adeg. Mulane wong wadon ingkang wis winengku kakung ya kudu tetep dadi adeg-adege Bali Wisma. Inggih dene wanita iku tegese wanuh marang tata. Dene diarani putri tegese juru pantes penandhaning raga. Kabeh wis kecakup ana ing garwaning sun ingkang banget tak tresnani yaiku Yayi Gondowati. Inggih sinuwun menika sampun dados kewajiban kula minangka dados garwa paduka njeng sinuwun. Iya ayu tenan sliramu. Ya mung ngene Yayi. Kaya ngapa bombongipun kakang dene duwe anak wadon ya kuwi Dewi Waradupati. Kejaba sulistya ing warna nanging saiki wis katon walak. Gang wis katon remaja putri. Najan mengkono parandene ingkang tak rasake kaya durung bisa marem. Durung marem rasaku mula bareng Drupadi saiki wis ngancik remaja banjur kaya tak gelak persasat awan bengi yen ngepasi mirunggan anane pun kakang mung kudu andon asmara siram kang warih madu kekosok kang sari-sari. Janji ana wektu mesti menyang, tenaga kuat mesti mangkat. Wekasan sira Yayi saiki ngrebini maneh. Yayi Ratu wis tanggap marang pengendikanipun kakang Yayi. Inggih sinuwun kula sampun tanggap. Wis tanggap piye? Wis ngerti marang ancasipun kakang. Inggih sampun. Paduka nggadahi kekudangan kepingin sanget supados kagungan putra ingkang mijil kakung mekaten to sinuwun. Lantik temen sira Yayi. Pun kakang kepingin banget Darbi momongan ingkang mijil kakung. Yo pancen ndak aponi. Inggih. Nanging tumrap kula sinuwun piye? Kakung lan wanita menika tumrap kula menika sami kemawon sinuwun. Lho. Kakung lan wanita tumrap si Adi padha wae. Inggih, padha piye? Mongko yen tumrapun kakang tetep beda. Merga anak lanang mono ing besok ingsun gegandang bisa nyambung jejarahe wong tuwa, besok bisa nglintir ke Prabu Ningsut Nyakrawati mbau benda mengkoni panguwasa tunggal negara ing Pancala Radya kene. Inggih nanging tumrap kula
sakmenika kakung kalian wanita menika sami kemawon padha sami-sami nggadahi hak lan kewajiban ingkang saged dados pengayoman menika mboten namung piyai kakung nanging najan estri menawi saged ngayomi lan ngembani kawula ra inggih malah milih wanita kemawon to sinuwun lan malih jamanipun sakmenika sampun benten sakmenika kakung lan estri nggadahi hak lan wajiban ingkang sami nyatanipun sakmenika inggih kathah para wanita ingkang dados pengayom lan ngembani para kawula ngono inggih tuladanipun sakmenika inggih wonten saweneng wanudya ingkang dados lurah ngesuwi para kawula sinuwun tuladanipun pangembating praja negari Pancala menika inggih wonten lurah ingkang pawestri ingkang namipun Heti Pujiastuti menika sinuwun menika inggih pantes sinudarsana pinangka dados sesotyaning wanita sinuwun ya sabanjure ewas nanten kula lan paduka saged dipun namung marah sumendhe dhateng jidharing pepestan manuk ingkang tinulis Sang Hyang Widi sinuwun ya nanging Nyai sejatine katemben wae pun kakang iki nampa wisik dene wisik saka Jawata ingkang dumiling ing karnaningsun bakal katekan sing dadi gegayuhan lan idam-idamanipun kakang nanging srananipun kakang lan Nyai Ratu kudu nglakoni tapa brata ning guwa Pamita Nyai Ratu Gandawati saraning wong yun luhung betah lopo lawan guling elingo solajat miko yen wacana kudu manis mreseng seming sasama samane manungsa sami kedah nglampahi tapa wonten guwa Paminta sinuwun ya mapaniku wisik utawa wangsit ingkang ingsun tampa apa sekirane Yai Ratu kabutan yen ingsun kanthi nglakoni tapa manjing ning guwa Paminta jaya mung kanthi sarana iku mbok menawa dadi jalaran kanugrahan tumrapipun Kakang lan Yai Ratu Gandawati inggih menawi kepareng paduka mekaten ingkang rayi namung kantun derek sendika dawuh sinuwun arep ngono ayu tenan jenengan Yai Ratu ingkang ngono daya-daya enggal kasembadan ayo ingsun kanthi Yai Ratu Gandawati manjing ning guwa Paminta Yai inggih mekaten monggo kula dherekaken sinuwun temtewang para kengken lir mangoswa watananira layu kumakujam rahnyo maratani jagat dewa betul aduh Yai Ratu kok malah mandeg mongko pasuryanmu pucet kaya mangkono Yai Ratu kenapa Yai Ratu Gandawati kenapa Yai sinuwun kados dipun lolosya tetebayu kula padaran kula kraos manlupa sanget badan kula geter panon kula sumrepet
lemes sanget sinuwun Yai Ratu. Dikuat-kuati ya Yai, mergo gegayuhan iki bakal kasembadan lamun to linambaran manteng tekad sinartan manteping rasa. Mula aja sambat lamun rekoso, aja gresula lamun durung tinarbuka. Mongko iki wis manjing ana ing ngalas kang sedhela maneh bakal manjing ing guwa paminto. Inggih sinuwun, kula sampun boten kiyat mlampah. Panon kula semrepet, lampah kula sampun gloyoran. Sempoyongan kados ngaten sinuwun Blak Kapidara Dewi Gandawati. Om lem-lem indriya mangung-mangungkung kandhuan ngrimang lir lena tanpa kamen. Yen tan tulusa mengkutyah utama. Eling-eling Sang Dewi Gandawati nedengi ngerbini sepuh datanmu kalamun lumampah tebih kraos marlupa sarirane ngrodhok sarambuning anggo wur bawur paningali temah dawah kantoko Dewi Gandawati tan eling Purwadusina kaya ngapa bingunge Prabu Drupada sigra den rungkepi sarirane ingkang garwa nganti datan graita bilih wonten Pancabaya Kocap dadak sakala wonten Sardula nyaut anggane Prabu Drupada. Hangrus rusmbar keterpater bumi konjeng kumaluduk guntur ketuk kusik to kusik ana wujuding Sardula ngerti-ngerti nyaut awakku ayo yen pancen kowe kewan bisa tata jalma gagi kowe ngaku sapa ingkang dadi aranmu Sardula? Yo aku Macan. Yo aku wis ngerti nek kowe Macan ning jenengmu sapa? Yo aku Macan jenengku Singa Pranjana. Drupada malah wis ngerti marang ingsun. Macan Singa Pranjana. Yo pi banjur karepmu pi?
ganggu gawe nyaut marang panjenenganing ingsun. Yo pancen kowe mangkono sing anggap ganggu gawe iki malah kowe Prabu Drupada merga aku iki macan sing mbau reksa papan kene mula kowe wani mlebu papan dunungku kene ayo manuta dadi mangsanku kowe Prabu Drupada. Kewan jelek urip kowe yen pancen kaya mangkono apa dikira Prabu Drupada mirip nyawang wujud dulu karemu untapi oling rokok jalan wah rimah daging sesek getikmu kowe Drupada. Tanggaping gati nata ing Pancala Prabu Drupada sigra nyandak gandhewa sinandhangan Warastra sigra nglepasaken jemparing jumepret saking kendhenging Warastra lupasing jemparing ingkang kesit pindha tati kebat kaya kilat umama wonten ing Sardula nanging kaelokaning jagat Dupiden wis padhaken saya ical wujuding Sardula wenteh badal jatine wujud Bathara Narada.
soroting lan pertangga pati mawan seta ana wengi ning hadoko na aduh kangku Ping sarira Bong nirdah pinangka sabda hastuta hastuti sumuruk nitya prayodya pukulun keparenga wayah paduka ngaturaken sungkem pangabekti konduk wonten cenila paduka pukulun nadyan kula inggih ngaturaken sumungkeming pangabekti pukulun alodolo ya Kencang baru doyong Pak Pong kali judi sapa sing gawe kali praga sapa sing nyasa juplaan ngandeng oning bathuk nek dipandeng marai mathuk juplaan ngandeng oning geger nek dipandeng marai geter ya nger jeneng kita sakloron ngaturake pangabekti wis ulun tampa ndadekke bombong penggalih lun
lan jeneng kita aja kaget lamun ingkang ngiri godha dadi macan mau sayektine Ulun Bathara jawata ing suduk pangudal-udal. Aduh Pukulun, yen ngaten menawi tedhak paduka namung badhe mbanjut dhateng inggih wayah pundhut bodho kula sumanggaken Pukulun. Lho ya jeneng kita aja nganti kaduk ati kejeron manuk nggir marmane Ulun dadi macan iki mau mung bakal ngiri godha marang jeneng kita sebab ora ana kanugrahan ingkang tanpa mawa pacoban krana pacoban iku pinangka dadi pangungkaling aku. Saya gedhe kanugrahan ingkang bakal ditampa nanging uga bakal saya gedhe pacobane nanging rahning jeneng kita wis bisa uwal saka pacoban lan jumbuh kelawan dawuh lumantar panjenengan Ulun inggih Pukulun bakal dipinangkani gegayuhan kita lan kita uga bakal nampa kanugrahan. Mula kita ora perlu dadak mlebu ana ing guwa paminta jalaran yektine ing kene mboya ana ingkang sinebut guwa paminta. Jer kuwi mung pinangka dadi pralampita lamun gedhe pamintamu gedhe tapa bratamu yekti bakal kasembatan ingkang bakal kita gayuh. Dadi yektine guwa paminta kuwi mboya ana. Guwa paminta mboya ana sing ana kuwi guwa Slarong utawa guwa Pindul ra ngono. Nek ora guwa Pindul ya guwa Cerme utawa guwa Garba ra ngono. Inggih. Lajeng keparingipun Hyang Adi Pukulun nger Adi Pramesti Bathara Guru lumantar jeneng Ulun ngudaneni marang kabeh panyuwun kita kepara kita pinaringan kanugrahan ya kuwi Jabang Dayi ingkang den kandhut dening garwamu Dewi Gondowati bakal lair kembar nanging kembar dampet nger iku ingkang dadi dawuh Ulun wis nger Ulun makayangan nger. Kumyos amara mayanto surya mangrangsang wayah jagat dewa Bathara kaperdawan rawe Pukulun Bathara Narada banjur sira Yayi eling saka nggone semaput iki mau. Yai Ratu inggih sinuwun bungah kang tanpa pama dene wis antuk dawuh pangendika lamun Jabang Dayi ingkang mbok kandhut iku bakale lahir kembar nanging kembar dampit lanang lan wadon. Mula ayo Yayi daya-daya kondur menyang praja nunggu besok kapan lekipun nang Jabang Dayi Yayi Gondowati.
bombong penggalihe Prabu Drupada persasat kejugrugan ukir sari klepan samudra madu dupi kunduring praja Pancala kandhutane Dewi Gandawati ingkang sampun ngancik Sabta Candra kaya anut kedheping netra kedhep kaping gangsal kandhutane sampun ngancik 6 sasi kedhep kaping 7 dene bobot ngancik Sabta Candra 8 ngancik Nawa Dasa utawi Nawa Candra Dasa Hari ya langse Gumbala Giri wanci lek ing punang jabang bae weruh padang hawa mijil kembar dampit ingkang kakung pekik warnane ingkang putri nyata sulistya ing marna bungah Prawata Suta Prabu Drupada ngambararum sang kusuma lelewane milangoni yen ngandika asmunya geget lati oh jagat jiwa Bathara Yai Ratu Gandawati kula nuwun sinuwun matumpuk-tumpuk kanugrahan ingkang ditampa dening Ratu Pancala lan sira Yayi yo iki kabeh undu-unduane yen to teken kun pangidhepe sinartan kandeling tekad lan manteping rasa kang uga ateteken ati suci lan pepayung budi rahayu kabukti kang dadi dawuh pengendikanipun kula Narada nalika samana ndara dasih tegese kepara nyata wancine bayi weruh Pandhawa lair kembar dampit kasinggihan sinuwun bingaing manah tanpa pami sinuwun iya pun kakang yo bungah banget bayan kok ngerti-ngerti iki langsung metu loro iki apa ya ora lara ngono Yai paduka menika kok malah ngendika ingkang boten tos nuwun lah terus suwe ora iki gone pulih iki Dek kira-kira dijahit apa ora iki menapanipun anu pusere kok kok nek dalan bayi mestine suwe le pulih
Lah iki sing kacung nggon kene iki kudu pirang sasi nggonipun Kakang Ampet. Inggih. Kula semanggaken namung sampun ngantos jajan sinuwun. Ora. Pun Kakang iki tuhu priya ingkang bisa sinudarsana kena dienggo conto yen to pun Kakang iki wijining priya ingkang setya bekti ora bakal kena bodho. Senajan to waranggana negara Pancala kuwi ayu-ayu ning ora ana ingkang siji wae ingkang bisa meranani penggalipun Kakang. Ora ana sinden salah siji negara ing Pancala iki ora ana sing bisa gogroke jantung Kakang. Inggih menika saestu ya ming suwe-suwe nek ori saling awang pun Kakang rada piye ngono ya suwe-suwe ya mbuh. Paduka menika kok ana ming Prastiwi sing nyawang ya apa? Inggih. Sinuwun piye diajeng monggo lajeng kula aturi paring pusaka asma sinuwun ya. Yayi saking senengku nganti lali durung tak jenengi ya. Kyai Ratu gandeng adini Drupadi iki lair kembar dampit seksemna Yai. Sing lair lanang tak paringi pusaka asma Raden Trustajumena, dene ingkang mijil wanita ingsun paringi asma Dewi Wara Srikandi. Gambararung sang kusuma lelewani milangoni Kakang Mbok Srikandi kula menika janipun gumun setahun jembleng sarendeng kalian Kang Mbok Srikandi tobat gumun kepiye hara ngertos kula namung dipun geret medal saking kraton janipun wonten menapa to Kakang Mbok Dimas Trustajumena tak kandhani ya aku ki karo kowe anak ratu luwe-luwe aku jejering wanita nanging yen selawase mung dikurangana taman kaputren banjur kapan arep pinter mongko tu Profesor Srikandi jejering kakung lan wanita kuwi padha-padha nduweni hak lan kewajiban inggih nadyan katen Kakang Mbok rak inggih dipun wucal babagan ngelmu bab menapa kemawon to Kang Mbok inggih babagan tata krami budi ngerti ugi babagan kawanitan iso nanging babakan ulah ragan kawingan kasantikan babakan tosing balung wileting kulit rak ora nate diwulangke to sing diwulangke mung batik joget nembang bosen aku bosen aku moh lho lagi menika limrah engko to Kang Mbok Kakang Mbok Srikandi menika jejering wanita awan wong wadon kuwi njur ora oleh sinau bab kanuragan banjur ora oleh sinau bab olah perang awan wong wadon kuwi selawase mungkon ning jero omah masak umbah-umbah boyoknya gak kuat dong ngono apa piye nek kaya ngono kuwi sateruse banjur kapan leh ku arep pinter mongko wong wadon jaman saiki wis beda karo jaman biyen wong lanang karo wong wadon jaman saiki yo duwe hak lan kewajiban sing padha dadi wong wadon jaman saiki yo kudu oleh dadi pengayom lan ngembani para kawula melu njaga utuhing negara
Kula kudu iso ngulir budi tangkar tumangkar pamikire. Mbak Yasto jumangkae suku rumah Gangkar yo melu ngangkat derajating praja. Ora kaya kowe kuwi terus to Jumena. Duwe anak ratu. Mong selegrang lungguh sila tumpang sikil ledek manjur njaluk enak terus rokok ngarani lho ngono wae njaluk inggih lajeng keparingipun Kakang Mbok samenika sawetara aku arep metu sik saka kraton aku arep golek guru sing bisa mulang aku babakan olah perang lan olah panah aduh mawa mboten prayogi pamit rumen dhateng Rama Prabu Drupada Kakang Mbok nek aku dadak pamit karo Kanjeng Rama ndak kira ora bakal oleh idi palilah mula siji-sijine srana aku mung kudu badal metu saka kraton Pancala bebasan karanti medhot kapal ngono mlumpat wis dimas aku budak ati Sinongwati jagat kinari Mbak lumembak ombak ing samudra ae ono bali lumut awito denjengan Togok rasane wong kesan ndung-wuyung ki ya kaya ngene iki jebul nyatane apa wae sing dadi kagungan kene iki rumangsaku kiwa tengen ndak sawang ora maharani apa-apa ning ngoten nggih yen pamanggih kula wong gandrung niku wonten kawan perkawis ana papat apa wae kok siji anu setunggal rupa kalih watak bebuden tiga lagak lakon ingkang sekawan budaya rupa watak lagak lakon budaya umpamane rupa niku ayu lho manus luwes ning wonten niku nggih manut panjenengan Limbiji ngaten tegese relatif kaya aku iki lho pacarku kae nek wong liya biji elek neng kanggoku bareng tak sawang ya elek tenan apik sing neng kono ora kok juwo ngono kuwi ning nyatane apik kek lajeng watak niku pamikire ambege atine terus lagak lakon niku patrap solahe lan lewane banjur budaya niku tata krama lan sesrawungan wah adalah jebul kabeh sing tak atur iki mau kabeh numpuk dadi siji ya kuwi ana ing para Sri Kandi wanita sing dadi panujane atiku mangke riyen konek ngalembono wara Sri Kandi nganti ndak mongko negari parang belum mriki niku jembar tur wong wedok sing ayu-ayu ya akeh to napa kon ngepek kula sedaya kula nggih purut apa nggih boten wonten sing padha kali Sri Kandi aku wis tau nglumpukke wanita sak negaraku kene nanging siji wae ora ana sing ayune padha Sri Kandi mergo
ngene. Pawakane entuk ning rupane kurang. Nek rupane ayu nanging rambuté kriting. Pripun wau? Nek pawakane entuk ning rupane kurang, mak rezeki mawon rupane niku. Mboten sah disawang rupane, penting kan awake gitu. Ora ana sing muju krana nek rambute dawa ning awake kongel. Kongel ki apa? Bokonge cedak cengel. Ora ngono kuwi to, Lung. Nah, kaya bilung kuwi mau dedeke oleh pakulitane ya entuk, nanging ora duwe bokong. Lho. Ana meneh. Bokonge gedhe. Ning nggon dada tutup gelas. Kaya triple kae lho. Ora ngrombok sing ngono kuwi to, Lung, jenes. Togok. Nalika semono aku wis kirim nawala panglamar ana ngersane Sunan Prabu Drupada ing Pancala. Sing surasane aku sedya ngayunake diajeng para Srikandi arep tak pundhut garwa. Nanging tekan saiki durung ana pangandikan saka Prabu Drupada. Oh, yen yen upami panglamar panjenengan ditolak, terus pripun? Yen pancen ngono, ora kena dialus ya dikasar. Nek perlu negara Pancala bakal tak karang abang, bakal tak gawe segara geni. Jojong muntap lir ngetop, netra kocak mondar andir, hidupnya mangolo cokro. Wah, nekat jenengan niku ngejak rusak ya niku. Sinuwun kula aturi emut negari Pancala niku ratune Prabu Drupada niku nggih digdaya. Lan malih Dewara Srikandi niku arepa wanita ning niku nggih duwe kaprigelan olah perang. Mula ampun disepelekke. Wis kok. Ora sakakean grum sing tanpa guna. Gonku kirim nawala panglamar saka petungku wis udakara 3 sasi. Nanging kaya ora digawe dening Prabu Drupada. Mula kaya kandha kowe ngarep mau. Ora kena dialus ya dikasar. Patih Jaya Sudarga. Kula wonten dawuh. Nawala panglamarku ora digawe dening Prabu Drupada, tegese panglamarku mesti ditampik lan diduwa. Kowe wae te lumarap ana negara Pancala. Srikandi colongan wae banjur diboyongno negara Pananggelung kene lan babar pisan dawuhna para wadyabala supaya budal ngurung perang ana negara Pancala. Inggih saken dawuh nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu. Kebat mangkat aja bocah cilik.
Micil sangking jroning praja mapan ana ing madyaning alagaku undanging pradya sawega posur lambur miyang suling kupandhen taludak miwa bandira kakandha warna Pindo colotyan asring kawuryan Rening wong lawaring kang sinuwun gone ngalunake Dewara Sri Kandi kuwi ditampik dina iki aku kandhawuh supaya manjing dadi Duratmaka Nyidra Sri Kandi lan kowe kabeh suwe budhal ana negara Pancala kanthi sikep gegamaning ayuda patang nancap sak panegare disiagake iki ngesaken dawuh lajeng bidal kula mincang prama ketang cala lintang sambung obor tumuli budal dina iki uga inggih senika ngesaken senika ayo kanca budal
Rakyarapati menapa ingkang dados tau timbalanipun Sinuwun Prabu Juramadya keparenga nyadong dawuh inggih kula inggih cumadung dawuh Rakyarapati kula inggih nyadong dawuh Pati bocah prajurit parang belung kabeh ngonde dawuh Sinuwun Prabu Juramadya.
Kaya ngopo rasane kowe yo. Pindah kaya ngopo. Engger. Seger kok. Engger. Wae. Aus. Aus. Yuk, esok aku apa? Sukses. Wah, sepuluh. Baju lu kenapa cangkemku dhewe? Wis. Tulus mengkuti aku tomo. Pawan Patih terus itu. Pundi dawe Promo Prabu Rening Kakang Mbok Dewara Srikandi nggone lunga nganti tekan saiki durung kundur menyang Praja Pancala. Kepara malah durung ana kabar ana ngendi lungane Kakang Mbok Srikandi. Lah iki aku paman Patih terus ketu lan kabeh prajurit supaya disebarana kiblat lor wetan kidul kulon. Ngupadi ana ngendi murtane Kakang Mbok Srikandi. Iki ger ngestakaken dawuh menawa malih Gusti Putri menika jejaring wanita jekar saking praja boten tumuli kundur. Lah ya kuwi mula jagat kudu diompyak kudu nganti ketemu lan sing baku maneh rene Mbak Yu Srikandi kuwi akeh ingkang lamar ya Nalendra ya satriya saka manca praja. Mula kabeh prajurit Pancala kudu dikencengi nggone jaga negara Pancala. Iki ger ngestakaken dawuh. Wis ayo ora usah kesuwen prajurit supaya disebar ngupadi ana ngendi lange Kakang Mbok Srikandi. Gumulung mangrempak koro-koro reka kere-kere nananggono gawe gelar. Dalah lagi mlebu ning negara Pancala iki petuk prajurit saka ndi? Aku sapa jenengmu? Tumenggung Tresnajaya, prajurit negara Pancala kene. Kowe sapa? Wah, dalah pangkate padha aku ya. Aku Tumenggung Pamegajangga. Lumebana negaraku Pancala. Duwe sedya apa? Panglamare Ratu Gusti Kusuwun Prabu Jawamardya ditampik dening sesembahan Prabu Drupada. Ayo, Di, ulana Dewi Wara Srikandi bakal tak bayar negaraku. Ula-ulapan sing dadi utamu. Mundur, ora gelem mundur kelakon kowe dadi bathang ning kene babar ngopo. Ora minggat kok ngarep aku tebak dadam kene margane pating udiban tanganku ora pecah sirah aja dendang 4. Aja dendang Tumenggung Tresnajaya. Sapa rasa ngerti? Kepo kowe. Pengaruh mati takon-takonan. Harap. Ayo antemo. Sapa kowe? Ah. Buriye, no. Ut.
Tumanggung Keswandwi Sawa Keswandwi yo dasar Waranyata Anowo Bo yo paling bener ngerebab ayo Dina Sopo? Sopo? Noi. Tumanggung terus Jaya. Ya. Sopo? Tulisan Baron Skyper kowe mono apa musikanya Sawi.
Kowe kuwi sapa? Nyilih. Nyek. Piye? Nyek. Piye? Sapa? Sapa? Maju rene. Mencet to. Bukan yang ini. Yang gede hidungnya, bukan yang ini. Yang bawah mah biarnya aja. XL. Piye? Aku Tumenggong Bagio. Ya. Pamu sing tau tadi. Piye? Sing cetha ikut Bagio. Kamu wis ora. Apa musiknya? Ambu. Ambruk kok dipaksa. Nek durung wektu ambruk ya ora ambruk. Ayo ngadeg kok. Ngadeg kok nyepeknya. Ya. Ngadeg langsung nyepeknya. Momone waktu ning ngadeg ya ngadeg. Aduh, Maknya lho. ngadeg kok. Ujung esok. Esok ngadeg. Berdiri dengan dekat. Wah, jenes kowe. Ini ngomongin jenis apa? Wong nang itu lho, kuwi nyok tengok, nyok ngadeg. Ngadeg nyok Apa nih? bonge. Duh. Makin nyanyi makin kowe iki, Mbah. Makin iki. Ulo. Songo. Kuasa uget ketemu surano sing cetok. Sowo. Aku. Kini iso cetok.
Takon karo aku. Takon karo aku. Wih iso disetel to iki. Nek jaman now iki get-get takon karo aku. Sopo? Aku Temenggung. Temenggung. Bolot. Sopo? Bolot. Bolot. Lah. It's tidak kena. Au. Ut. Ayo, ngendine. Maksur ini. As. Oh, mikir nganti bengong. Bus. Delok. Bagi ngopo? Ndak togok Mas. Kak, endi? Gini. Ya, Oh. Wis prei ngrebab. Ayo, saka ngendi? Padang. Ut. Ora ngiringan, ora sah. Suwen. Ut, wis. Wah, idian. Wis entek iki, niki to. Kak, jam piro? Bu. Jam piro Le? Jam 1. Isih suwi. Isi kurang seperempat. Keliwat seperempat. Apa? Wes, perang.
As. Tak tak tak. Drak. Akapela. Drak. Mati. Hey. Plak plak